sinden kok cenanangan ki piye? Nglumpati bakso barang. Ki, bakso ki. Gak aku nek ngono iki gak rasa nganggo gandrung nggih nyabrang wae nyabrang. Kowe iki critane wegah disabrake. Kuning. Beda dhewe kowe. Lah iya aku wedok tenan kuwi ora e. Beda tenan. Aku nyawang kowe. Kaya arep tak cucup-cucup. Kaya arep tak sesep-sesep. Sesep wae. Sesep wae. Wah! Ah! Hei. Ora ngono kuwi to. Wis gage to yuyu Kakang gek dikabruk gek wis ngono. Wah, Klapa muda duh mas loro leganono ronto maaf Kae piye sih Don kok cenanangan tekan penonton? Leting kuning aja mlayu wong ayu. Kono le banjir saya gedhe. untumu lebokno sik. Kene iki ra urung ya kon nglebokke. Ini lho maksudnya iki nek omongan karo aku untune aja mbok ketokke. Sing diketokke apane? Untuku ra tak ketok kowe iki metu dhewe ya. Saking ora kuwate ngampet wah. Mbok ora ngono kuwi ta yuyu Kakang mbek aku ki arep nusul Mbak Yuku mau lho. Arep nusul Nusul. Mbak Yumu Sabet agek soto lanang. Mbak Yumu agek do payon ki. Ah nika Nggih, bintange bintang tamunipun sampun rawuh. Ah panjenengan ya bintang tamu kok ya. Kula niki. Nggih. Weh, lah sampean nek ora ngerti lelakon kula ta. Lelakon pripun? Sampean rak ya ora nimbali kula. Kajengipun mriki riyen mangke ndak. Kasingipun mriki nggih ta. Nggih. Kula niki anggere semer bintang tamu ayu-ayu ngoten niku ya kaya enom meneh ngono lho. Kenging enom nggih ta. Nah wis widodari ngejawantah. Betari Mimin kalian Betari Apri. Apri nggih. Bungah sing tanpa sarana iki nggih. Nggih, sumangga. Nggih. Mriki Mbak Mimin nggih sugeng rawuh. Mbak Apri nggih sugeng rawuh. Mriki tidak mriki. Nggih. Lajeng jumeneng kemawon mboten menapa. Nggih. Nyen pangapunten Pak De. Nggih, piye Suwan no? kula kalih rayi kula ragi randhat. Telat. Panjenengan menika ora mboten sarusi kuning. Oh. Nek wong wedok kaya kula paribasan ndung rampung gaen ngomah niku arep menyat ngoten niku ora tekan atine. Kok nganti telat ki piye? Dicegaki. Nggih. Tak ambekan sik to, Pak. Nek Lah ming Mbak Yu kula niku anggere enten sopir treke dindeki kok niku tadi. Oh niku. Nggih, dadi sing marai perkara niku. Sopir sing dindeki treke napa sopire? Sopire no nek niku kok treke. Oh nggih, kayang ya beduke kaya Nggih, bemper nggih ta. Mriki. Tak kira nek wis rawuh jebul isih nang dalan. Iya, nek Nggih. iki terus diseni niku napa sing tunggu jembatan. Nggih. Kula sing tunggu kretek mangga. Nggih. Mangke nek sampean liwat kretek mboten jawab janyange mangke kula cegah. Iki danyange to, Lek? Lah ya iki danyange piyayine ya awet bagus lho, sepurna-sepurna ora malah lho. Oh, Ya, kok banci ning bagus. lamur. Kok Lah, pripun to? lamur pripun to, Pak? Aku kok ngono kok bagus kok ngendi? Lho, menika kleru panjenengan babakan menika. Kok kleru? Bagusku ora mung babakan rupa. Wong lanang ki anggere ngibadahi tekun,
istiqomah, gemati karo bojo, iso dadi pemimpin, terus rawunge ya becik kuwi wong diarani wong bagus. Lho nek wong bagus rupae engko umur 35 do nglinting. Lho. Ning niki bagus sejati lho. Berarti bagus sejati. bagus sejati kowe arep ngece ora owah tekan tuwa ngono ta. Lho, nek Pak Suryani niku pancen ora madol, kene piyayine bagus sejati. Lho, iki nggo turunan apik nggo peranaan ngene iki. Ning sing kula urus nggon nglinting niku mau lho. Kabeh bakale rak nggih ngalami to Pak De. Umur 30 kok nglinting ki njur kepiye? Lah ora sak baene niki adik kula jenengan. Niki adike. Nggih. Oh. Rumiyin jenengan jaman lahir ngoten pripun nggih, Pak? Kula niku lahir kula niku mboten ngerti metu ngendi ngoten ora adong kula. Sing dadi pertanyaan siji lho, Lek, nyun ngapunten. Lah nek kemajuan ngoten niku ora ngrusak dalan. Omonganmu lho, Pri, kok kemajuan rusak dalan iki sing ati-ati lho, mbokmu seklimah iki. Dalan niku pundi-pundi pun dibangun. Sampe mau rak mriki mriki pun dibangun to, diaspal, dibangket, gitu. Kajeng kecamatan pun walus. Lho, upama kene dibetonisasi nek dalan sing pirak dijahit mestine. Dalan apa? Anu ya ki mau lho kemajuan. Sakniki njahitke dalan niku 2.300.000. Oh, dalan apa niku? Lho, dalan darurat, gitu. mbok kula mau jahitke Pak Eno. Amah. Dijahit go napa? Dijahit nek mah mogleng. Ketoke calon putrane Pak Seno sing kula kandhut niku sok sungsang kok ketoke iki sungsang ketoke. Lah jejak-jejak mawon niku. Sing ndi? Kudune bocah lahir kan anu ya sirahe sik ya. Ketoke iki jejak-jejak mbokne wae. Ah niku wis tak weling kok. Pripun? Anak kula sing teng kandutan sampean niku nek metu bro langsung jejak rai sampean. Kok pripun ta maksudnya? Apa ya sikile bayi ki iso mbrobos-mbrobos. Apa men kaya perkudara lho Mas Niku gawe. ki sing jejak-jejak sanes-anake. Oh ngoten. Ning toling isore niku. Oh, ora ngoten niku wong Tegelan, gitu. Nggih, bagus. Bapakne niku Tegelan. Nggih. Kok tegelan pripun to, Pak? Acah cilik gundul dungsep-ungsepke. Aduh. Niku nek ora wong Tegelan angel lho niku. Momong anak niku kudu sing setiting hati-hati. Gitu. Kok tegelan pripun to? Pancen ku kula kaniliki ndak telung dina kula kaniliki tilik ana anakmu, Pak. Kula Nek pancen pun positif niku didongake sing becik. Sesuk iso dadi lahir bocah sing utama. Utama. Oh, Iso dadi satriyaning desa, satriyaning praja lan negara. Kados Mas Gani Mas ini. Gani Kados saged Mas menika. Gani saged niku. Jeh luar biasa. Cilik ning iso merantasi, gitu. Ora nggedabyah kok yang cacah ning siji merantasi. Ngoten. Kula pengen diberantasi, Pak. Kan niku Dongake Mas Gani sadar. Gitu. Monggo. Sing rawuh sinten mawon. Nggih. Gitu. Sing tak apali mung Pak Timbul tok. Pak Timbul saking Menika, Sukoharjo. Pengestunipun Pak Timbul, duk nalika ringgitan ten dalem penjam nika cemengkel dados kamar mandi, Pak. Nggih, jenenge. Lah terus ngapa nek dadi kamar Ya ngerti mandi? dene wong wedok ki nyun sewu nek wong Kyai Kakung mungkin tahan nggih. Kyai Kakung kemrungsung ning Soldebok tekan gone. Nek wong wedok ki agak rung mlaku tekan kamar mandi entek ning dalan barang lho mula gak kamar mandi Nek dah. wong wedok. Iya, mergo saking kobete kuwi. Kok kobet Saking kobete kamar mandi. Oh. Aduh. Niku nek digatekke diresiki. Kok kobete kamar mandi. Perasaan udu. Iki top iki no. Iki engko nek framen ketoprak jos. Nah, masuk. Dadi kabeh iki Lah ketoprak iki jos dadi. kabeh ayo. Mbak. Nggih. Panjenengan Niki ndongaaken niki nggih. ta, niki Nggih. ta. Nggih. Ingkang rawuh mboten baen-baen, ingkang rawuh panjenenganipun Mas Gani Sadat. Ingkang kagungan nggih nggih hajat Gitu. menika nggih. Ingkang tiyang sepuhipun Mbah Bapak Benu Hartoyo. Nggih. Mak cilikipun Nggih. menika Pak Lurah Heri Heri Suprapto. Suprapto. Nggih. Ingkang rawuh wonten ing dalu puniki Nggih. Ketua DPD DIY panjenenganipun Bapak Nuryadi SPD. Sarjana pendidikan sugeng rawuhipun, Pak. Ingkang saged menyejahterakan masyarakat, mencerdaskan masyarakat, mengembangkan dan mensehatkan lahir batin masyarakat. Amin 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 amin. Itu lajeng Ketua DPC PDIP panjenenganipun Bapak Haji Kuswanto SIP. Nah, Pak Kus. Nah, rawuh ta menika? Rawuh. Rawuh. Nggih, lajeng semua fraksi Nah, PDIP menika inggih rawuh Bapak lajeng Dandim Sleman. rawuh ta menika Bapak Letkol. Dia Letkol
Diantoro Nggih, SIP. nggih. Lajeng Bapak Camat Cangkringan, lajeng Pak Dan Dan Ramil, Ramil, Pak Pak Kapolsek. Kapolsek menika mantan Lurah Telogowadi Ibu Widarti SE. Nggih, sugeng rawuh sedayanipun. Hukum. Ajeng wonten Telogowadi Bu, kula njian. Nika nderek ndongaaken nderek tasakuran gananggenipun Mas Gani menika tasakuran dinten menika. Alhamdulillah Ngaturi Mbak Mimin kalian Mbak Apri. Kalian Kalian panjenengan. Nggih. Nggih ngoten. Pak nyun sewu sesuk, nyun sewu lho Pak, ora kok ateges. Sesuk nyun sewu wedake mang ganti mawon. Nyun Lah sewu lho. Lah ngapa ta, Lek? Lah diwedaki kok malah peteng dedet kaya ngene lho. Nyun sewu lho mriko nyamung wis nyun sewu ra entuk. Lho, nek kula niku ora tresno lho. Nek aku ora tresno, ora tak kandhani. Sik, sampean ki sithik ning larani ati. Leripun dos pundi? Lah mbok wis ngunekke raine Meko, ngono wae malah. Jenengan Niku ki yo terlalu kesanget frontal, niku terlalu frontal lho. Padha Kula niku dene. mboten duwe rasa samar. Leripun. Meka dikaya ngapa wong kula duwe sedulur sampeyan. Ilate landhep. Pak kula mangke iso njaluk tulung. Tulunge pripun? Dinggo ngresiki rai kula. Senjata makan tuan. Masa ilat kon ngilain Lek. kok ngene. Sesuk dhewe yang njaluk tulung Pake Genti no. Heeh. Kan sesuk wayah ngluku. Heeh. Pake dijak rono. Heeh. Galek di pengkuruke Gur seret. anggepe anggepe untune kok garu. Mangke riyen. Lah jan yo kesanten Pak. Sing jenenge ngluku niku nganggo numpaki lho. Nggih, nggih Apa leres. kira-kira lukune niku isih layak di anu. Tumpah. Gitu, kira-kira engko meleset apa? Jem. Angel lho garap sawah niku nek mboten wong gedhe prihatine nggarung Angel. luku Nggih, gitu. nggih. Iso nek garap sawah niku atine ora resik, sesuk panene ya ora apik. Gabuk kabeh Iso iso. gabuk. Dipangan pereng, Ngoten dipangan niku. omo. Pereng niki negelo perenge. Lah sakjroning dipangan omo dipangan kunusik kok. Ah nggih kula rung apa-apa wis digayemi. Ya niku lho aku. Lah aku nak basane vulgar kono ki mah lho. Iki sing lenggah iki para anggota Panganan dewan. lho diganyemi iki cara wong tuwa dhisik ganyemi renggingang ngono kae. Oh, ngono Nah. kuwi dadi sadurunge sare iki biasane piyai sepuh kan darsik ngono kuwi. Oh, dadal kula nek sadurunge sare dikemah-kemah sik ngoten to Mas maksude. Sampean ki le nampa ora banget banget. Lah pripun Ya. Lanjut iki nek arsari mesti dahar apa sik karo ngalamun karo Ganyemi. gayemi. Kok terus Persis kaya banyak angop ta. Ya ampun. Pak Dalang mriku jenengan mestani banyak angop. Mboten rika le memaragakan kula niku makmuk niku rak kaya banyak angop. Kok kula mboten terima lho Kang Mas panjenengan dipun ngendikaken ngaten. Kamas-kamas ngopo? rumah saku kok kaya wedok-wedok ngono. Oh iya. Ndongake kagem Mas Gani sadat sliramu. Si, mugi-mugi Mas Gani saged mengemban aspirasi masyarakat. Nggih. Mugi-mugi saged amanah. Amin. Nek dongamu piye, Lek? Nggih mugi-mugi kersa turun ke bawah. Dadi ora mung APS asal Bapak senang ning ngerti bener-bener nangise rakyat iki kaya ngopo. Endi sing perlu diperjuangkan, endi sing kudu didhisikke diutamakan, endi skala prioritas. Kuwi sing Sing baku. utama, heeh. Kadang kala nek ratur kersa turun ke jalan, bantuan ki ana ning kadang kala ora tepat Tekan sasaran done. lho. Nah. Dadi sing tepat sasaran ngopeni bekakas ngeten iki termasuk tepat sasaran, Pak. Maksudnya piye? Oh nggih nggih Pak. Pun jenengan ngopeni ngeten iki mbangane mengke bali tetek mengke. Ning sasaran niku ya ana sing iso tepat, ana sing iso ora. Sasarane contonipun menapa? Contonipun, tangga teparo le ndongake nganti setengah mati. Nggih. Kala mangsane sok ora digatek. Sok kelimput. Ning sing adoh desa adoh kutha malah digatekke. Kaya ngene iki lho. Abot tangga apa abot wong liya? Nek nganggo aturan agama lho, Nek Pak. abot tangga, Nggih. kowe tak singkirke. Ning nek abot wong liya, ayo mumpung ketemu apa karepmu? Nggih. Karepe ajeng pripun jenengan nek kalih Mbak abot Mimin? tangga apa abot wong liya nek abot Kata-katane kok kata-kata bulet. kok tok bulet iki
Genahe jan ki Ya penyersake pancen ya kampanye digawe bulet Nggih. supaya tanggane ya dikatekke, wong liya ya ora disepelekke mergo urip kuwi isane dadi kerjasama Sama. ngisor, tengah lan dhuwur. Manunggal dadi siji. ngisor Iki tengah. ketoke meng kaya ngono ning jero iki. Kose Jero 13 cm. ora maksudnya iki ngisor tengah lan dhuwur kok tekan 13 cm iki ngrembug pas gani sadat lho Tegese kan 13 ngisor cm bar. rakyat sing kelas bawah. Kelas bawah. Kuwi ya dipenggalih. Dipenggalih. Apa kebutuhane? Heeh. Rakyat sing kelas tengah kuwi ya dipenggalihke, rakyat sing kelas dhuwur ya dipenggalihke. Ngono lho. 13 cm aku ora mudeng lek soalnya aku ora ngerti babakan ngono kuwi kok. Aku ya blas. Kowe rong umur kok ya takon Pak Wardi. Kuwi 13 cm niku napa to, Pak? Nah, Ya. 13. Nggih. Lho, jenengan derek iso gelar mungkin. ku bisa gulung. Dadi men ora dadi presiden buruk. Iki tokoh-tokoh orang pendidikan semua lho, Pak. Mangke Aja nek ngira-ngira dedek lho. nek wis tak gelar sampean tanggung jawab ora? Ya tanggung jawab Pak nek pancen Kene positif. adate sampean ku ora digelarke wis ya ta. Kan dadak nganggo digelar barang. Iki lho Pri, seniore dhewe sing dagelan semu luar biasa ning nek nggon ketoprak mesti dadi wong teko nelek. Mung dalang ki ora kurang mergo kok ya. Lah, Adi piye dapuk ta? apik ya ora masuk kok arepa wicarane iki becik. Ning nek dapuk rol ya ora masuk. Didapuk karo kaya napa mau nek kula karo sampean ki arep masuk metu ngendi. Wah, kuwi apik kuwi. Ngerti ya kowe wong dalanmu buntu arep apa kowe. Nggih ta? Bolong semprong buntet alu. Napa Bolong niku? semprong buntu alu. Bolong semprong buntu eh, alu. siden-siden ki dodong kuwi kok guyu. Bolong semprong Bolong semprong buntu alu. Iku lire pripun, Pak? Atos watu empuk tahu. Atos watu empuk tahu. Nggih. Wedinipun Iku dongane wong Majnun. Wong Majnun. Rakyat genan nek bolong semprong buntet alu, antos watu empuk tahu. Dongane wong Nggih. Majnun. Ana to sampean ketemu tahu atos? Mboten Mboten wonten. enten. Mboten wonten. Mboten wonten empuk. Nah, engko nek bar subuh. Oh, tahu atos niku nek bar subuh. Nggih, wis bar salat sembayang subuhan, Nggih. awake sehat sarapan ning sawah maksul. Oh. Semelah Rahman Rahim sugih gabah sugih pari. Heeh. Semelah Rahman Rahim sugih wedhus sugih sapi. Ngoten niku. Dadi pandu. Biyen ngoten niku men mandi. pun mandi waktune. niate kok atine resik Lah, kok. lah tahune wae teng pundi? Lah, Tahune wae teng pundi? tahune mau diwale. Tahu sing endi to, Lek? Alah, ya rada gosong sithik. Ora apa-apa niki pun kula gawake silet. Asing ngene Tahu apa? kok disilat to nek. Dinggo ngilangi gosonge niku lho. Mangke rak sinting selawir yo Lah, ilang. kok sik tahu kok nek endok disilat kula sok merangguni nek tahu disilat niku mboten. Niki zaman modern. Model. Iki asline nek kowe gelem koncaki, iki groboh banget ning anu kanggo bahasa sing anu lho, mau nganggo bahasa sanepan lho iki asline Pri. Tahu disilet niku pamrih ben pripun to, Pak? Pripun? Tahu kok disilet niku pamrih ben pripun? Rakyat niku Nggih. lak do mbutuhke bagian. Nggih, leres. Nek tahune siji gedhe, Ora ora. Nggih. ming disigar dadi papat sing entuk ming petang kelurahan, petang kecamatan, mongko rakyate pinten-pinten wilayah. Disilet Oh. tipis-tipis, rata, Waduh. adil, do ngrasake rasane Tahu. Oh, Pak, jebule werdimu ibate kaya ngono to, Pak, jebule ya Allah. Jebule kaya ngono, Pak. Ya. Guyonmu jebulane mengku werdi kang becik, Pak. Ya ya nek terharu ki ya dicium no. Piye? Dongamu mengku werdi kang becik. Adate iki mak kentul mendat kok mak klothak. Beda wong, beda werna, beda rasa, Pak. Wah disubal bathok. Mulane adate iki mak kentul mendat ngono. Nah iki bathok cek mending kuwi Bagor brand lho ngrati. Ya ora ana bathok kok nganggo rit. Alah, Pak. Sampeyan ki ya iga. Lah, pripun? Ketok jarian rapet nek ana gama durgama ya iso mlebu. Nggih aku. Nganggo niku pancen hiasan ngoten. Nggih niki. Iki wiron nggih. Nggih niki
Kula beda kok kalih pesinden-pesinden niku. Nek sinden Bedane. Nek bedane sinden pripun? niku jarian iso demes. Nggih, Iso nggih. demes, iso rapet ngoten. Nggih. Nek kula mesti enten anggelane kok. Oh, nggih apa ya sinden kok jarikan nganggo cengkal. Pak Seno niku sing iso ngatasi mung jenengan lho. Kita tunggal guru karo jenengan lho. Sinden kok sangu cengkal to, Le. Ora mentu ora tunggal iki guruku. Lah panjenengan kok sangeten lho. Boten napa-napa. Nun sewu nek jenengan karo ngono karo Pak Seno wis klok, wis mudeng. Lah kula kira paribasan bocah perawan lagi meletek. Nek babakan ndempuk ngoten kan yo Meletek ndase. jenenge jek suwe gegayuhanipun ngaten lho benten-benten cara pandang sudut pandange mloho. Nggih. Ngertine yo tahu mloho, ngertine yo. Sampeyan niku iso meletek nek mengkurep. Iki ngapa ya bocah iki kok tak komen. Kon jumeneng mawon to ngadeg nggih. Lah, Pun santai mawon. lah nek mletheke nek mengkurep ki ra ya ketemune malah ambeien nunggu malah. Jenengan rapisan pindho lho. Pripun to? Jenengan rapisan pindho lho ngono karo aku. Zaman bedol desa anu perpindahan kecamatan ra yo jenengan ketemu aku. Anggih. Jenengan wis ngono kok saiki ra maleh lho, Pak. Jenengan niku dure tuwa lho, Pak. Mbak ya Aja bersyukur. kaya sing sabar. Jenengan niku dure tuwa. Iya. Senajan to penyan dagel iki paketin langsung ndar sono. Sing sabar to aja nangis kok ngono kuwi. Nek kaya ngono kuwi darane kowe iki seprono sepeda ora ana perubahan ora ana kaundhane to, Pak. Mbak ya wis Lah ben. ngrubah kepiye? Kowe iki guruku kowe iki wong tuaku. Iya, iya sing sabar to. Dirapi luwe, Pak, dirapi luwe. Kene. Hei! Iluwe mriki lho Pak, mriki. Iluwe niku teng mriki. Alah. Aja nangis ngono kuwi ya. Wong nangis ki ora apik. Ora usah nangis, ora. Pak Warsudi. Dalah. Loh kira ya mripat. Nggih. Lah kok ngisor? Iku mah ngungkuli loh. Ngapa li seprono seprene kok kaya ngono. Ora nangis ngono kuwi iki nggon wong seneng-seneng tasakuranmu disyukur karo Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ya ndongake nun jenengan kaya nyaruwa sae mulang sarak lho. Mula ras dikandhane mbahne to nek arep munggah panggung ki bismillahirrahmanirrahim. Ya to. Ndonga ki Nggih. perlu. Awake dhewe nyebut asmane Gusti sing Maha Kuwasa. Bismillah urusaning donya bakal dicukupi. Dicukupi. Ar-Rahman ku urusan donya, Ar-Rahim urusan akhirat. Aja ngono kasih kuwi. sayang ya Gusti Allah menika. Senengane kok memblek huryo gogro kuwi. Ya bener Pak kok. Jikokno Pak tak ngene gaidep, Pak. Kene tak klumpukne engko tak kelabange. Kok diglamit ki. Aduh. Senengane kok nangis. Kene sing do geguyon sing apik-apik wae. Nih, Alah Pak. Iluwe milih neh. milih meneh. Nggih. Alah impoten kowe. Mbok yo di obati apa kepiye? Olahraga ben sehat, ora kaya ngono kuwi. Iya, Pak, wis aja ngrembug kuwi aku ndak nangis, Pak. Kuwi warnane kok ana abange ana. Niku kek jenengan ampun ngrembug niku, Pak. Mbak Nggih. Mimi niku nek ngrembug perkara niku iso nangis gegerotan. Napa meneh nek pas adus. Pas adus niku iso nangis nate to tak indik kok njaba. Nggih, pripun? Adus niku rekake nyanyi-nyanyi. Karo nyanyi karo kramas, karo syalalalala ngoten. Nggih. Mriki disabuni mbasan tekan ngisor ki nangis. Apa iki? Ngoten niku to. Nggih. Niku sing jenenge napa anak polah Bapa Prada. Liripun pripun? Ngoten niku mboten nangis ning polah. Olah. Mboten saka karepe dhewe ning penjaluke pusaka. Pusaka napa niku? Pesiaji Kanjeng Kiai Ontel Medayin. Ontel medaye. Aduh, Gitu. ontel medaye. Kok lengen tok jeneng kuwi lho. Ning lucu ning ra vulgar. Ontel medayin lho. Nek vulgar kuwi bekakas ngono ra iku tok mloho. Nah, ngene iki Bekakas niku ya dibutuhke cangkir, gelas, piring.
Entong iro sotil. Sotil mboten sah di. So niku rukun gitu. So rukun. Rukun. Til niku. Nah. Gitu. Kirangan kula. Tegese rukun niku aja nganti petil seserawungan. Seserawungan. Aja nganti pedhot. Le rukun aja nganti pedhot. Aja nganti pedhot le seserawungan. Sing rukun aja nganti petil. Lah ya, aja nganti petil ki aja nganti pedhot, aja nganti tugel. Aja ana unen-unen kadang kunang sing sedulur sing gethok sing ketok moto, sing rakyat cilik, sing tangga cerak, sing paribasan ora duwe ora dianggep kuwi kleru. Contone Pak Lurah. Pak Lurah. Pak Lurah niku nek ewuh mantu, Nggih, rakyate dilikke nyumbang. dielikke nyumbang. Dulemi ning ora nyumbang disuguh prasmanan komplit. Nggih. Nggih ta? Diulemi ning ra itu. Saben ewuh niku. Eh. Saben ewuh ten balik kelurahan niku tambune pirang-pirang prabot desa, tangga desa kabeh niku do rawuh. Diundangi. Disuwuni donga pamujine supaya le dadi ratu ning masyarakat sak kelurahan Manggong niku langgeng awet urip nganti sak tedak turune. Ngoten. Patut dicontoh ya, Pak. Dadi aku tak nyumbang darah kene wae dadi malah ngetokke duit ya. Ayo isamu ya wong arep ngetokke liyane ya wis rekoso. Tekan kono. Mboten sing rekoso blas. Jelas ta? Oh ora goleke hand body wis. Menika anu Pak Warjudi. Oh nggih, wonten awala Mbak Mimin, Mbak Apri. Pak Munduta. Matur nuwun kagem sedaya masyarakat. Atur panuwun saking Mas Gani Sadat. Nggih. Lan tamu undangan matur suwun ugi kagem Mas Sardiman lan putra. Putra Wede. Putra Wede. Putra Wede. Saking Mas Gani Sadat. Ya nyuwun lelagon terserah Mbak Apri menika. Oh, nggih. Lajeng menika saking Pak Heri Suprapto. Nyuwun lagu pepeling kalian liwung ngaturaken matur nuwun seluruh masyarakat Kepuharjo, Pak Sardiman Putra Wede, Karang Taruna Kepuharjo, tokoh masyarakat diharapkan untuk selalu menjaga persatuan guyub rukun. Ya, matur sembah nuwun. Pri. Iya, Lek. Jumbuh kalau saya digendikake Pak Seno. Dwi Swanrene ngestreni uga nderek panyengkuyuk dan pun Bapak Gani Sadat ki lumantar Pak Sardiman Putra Wede. Niku bapak kula Pak Seno, gandeng panjenengan kula badhe garwa kula monggo paring panggandikan panjenengan yo nyicil rembug nglamar kula kalian Bapak Sardiman. Nggih. Nek perlu Pak Sardiman diaturi munggah panggung men dados kula iku men darani ora cah kuwaron-oron ora ndi wong tuwa, iki wong tuwa kula. Pak Iki Sardiman. apa ya iki? Panjenengan kudu pangandika karo Pak Sardiman nek Mimin bakal kawengku dadi Nyisena Nugroho. Ya tak tembunge. Nggih. Lah apa-apa rasa kuwatir. Nyuwun Arep tak dadekke tumbal ning nggon aku. Lah kowe iki ya piye kebangetan upama jenengan ki ngarep Pak Seno dadi bojone jenengan. Nek malam pertama para malah mbrebeki tanggane. Apa dalang kondang kok dianggap es Apollo gitu. Es Apollo pripun? Nek manten anyar arep ngopo meneh gitu. Nggih. Apa manek memet diterotokno. Nah, kula niku senengane kok sing ora-ora. Mriki to sing apik-apik mawon. Sing saiki mawon. Ono areng nglamar. Ning rasa nyekel to, Pak? Jane jenengan ki kalih bapak ki anu lho chemistry-ne to Ya, mirip. kacek seringet ya pilih Pak Seno nek karo kene. Apa aku ya bodoh. Mbok dicoba dhisik. Apa nyamang kuwi ra permono ya kacek seringet Jaman Pak amin Seno. durung ngerti tandang grayang kula, nggih ta? Tanda grayang. Nek grayange aku percayane tandange dong mesti lho sampeyan. Ini Nek nek niku. efektif Pak Warjudi. Leripun. Lah sampeyan niku nek arep buka botol mengkari klik. Lho, tak ngirit ta. Rasa golek songkelan, nggih ta? Ayo. Templeke mbuka dhewe, templeke mbuka dhewe. Saking kulinane kalian. Ngaturke menapa Mbak Apri? Ya, karo diselingi tetembang. Nggih. Menapa nggih nyuwun padang kuning mawon. Oh nggih. Sing sok ra metu apa ngono lho, Nduk, klangenane Pak E apa-apa. Ora metu ki ngelani. Mbok sing apa sing metu lagu apa ngoten lho. Nah, Kodang kuning apa? Enak. Ayeuna sliramu. Wis manut sliramu Nduk wong sing kaya kowe. Nek aku ra nyuwara ra apa-apa ning kene aku nggo tolak-balak. Ora nyuwara ki ora ana semangate nek ora nyuwara ki kaya ming klusat-klusut tok ngono. Gak aku, Pak. Ketoke Pak iki ning Pak iki ekstrim banget lho. kul tontonane ketoprak Jepang dadi. Jepang ki nek jep njur numpang ngono. Mesal.
Gak aku, Pri. Toprak Jepang. Aku ki Toprak ki ya toprak Mentaram kok toprak Jepang. Toprak ya Mataram gitu. Mataram. Toprak gaya baru, toprak kok Jepang. Ketoprak tren. Dialognya mung werna loro. Apa? Nek wis ngono yo Niku piyak niku. Monggo ayo bawa nak budget kele bawa ayo nak kene. nembang. Oh, nembang. Nembang. Tak kira ketoprak Jepang. Kaya cah ajaran Adate sambi udut karo nampa telepon. Iya. Ih, Pak. Omnya nakal. Ora apa-apa. Pak, nek pomo wong sing nek wong sing merosal ngono tok jak merosal ora apa-apa. Nek sing wong turut dalan kaya pesindan kaya aku aja tok jak sing ra bener. Ya ora ana sinden kok turut dalan latihan we ngantek sak matine kok. Sinden turut dalan ame sinden icik-icik 5 gilonan nika. Sampeyan ngeling-eling gawean lawas. Ya gawe. Arep kumat kok piye? Oh, Tak terke ning Prambanan yo. Tak inepi ning pasar Manono. Bocah kandhane kok ora nggugu. Prambanan sepi Pak sing rada rame ngidul sithik sar sapi. Rada ngetan sithik pereng indah. Apa lho, Pak? Niku sabane. Lho, ngene lho Pri, Piye? dagelan utawa dalang utawa pemuka agama, ngono ki ngerti peta lokasi. Oh, kono papan sing ra prayoga, kene papan sing tepat. Ya, nek kok Nek ngerti sampean nggon kono ora nindakake ki ora, mung ngerti peta Nek ngono lokasi. kan nindakake yo ngopo? Ora ntinggal. Lho, nek pejabat ra ya survei lokasi. Oh, kene papan sing kudu disingkirke sing Mongko kudu. kono kuwi do ngarep-arep entuke rezeki nek ana wong kluyuran. Sampeyan niku arep ngenehi rezeki wong liya apa ora? Sedekah lho niku. Nek sedekah niku ra ya dhuwit utawa bondo, lah nek sedekah niku ra ya ger ngecare-care reget. Niku mergo sing reget niku pikirane. Wong sing saboten ngen kaya ngoten niku mergo pikirane reget diguwang ning pawuwan wong sing reget pikirane. Ning nek pikirane resik mesti digawa ning masjid sembayang nuwun karo Gusti sing Maha Kuwasa. Sing dosa ngoten niku racak kejaba duwe duit reget pikirane. Dadi wong reget pikirane. Niku pawuwane wong sing reget pikirane. Oh, pawuane jogangane wong sing reget Sebab duit niku tegese dunia wedokan. Wong wedok nek ora cekel duit pusing. Wong lanang cekel duit ora sithik mikir wedokan. Ning ya ora kabeh lho, ora mboten sedaya. Nek kabeh sampean ya semplak. Teluwe sambat kok kabeh. Entenan. Teluwe sambat kok kabeh. Ayo Mbak Apri monggo. Ayo. Natian wuju temong peksi Nadyan wujude mung peksi, Peksi. ampun disepeleke. Nggih. Kita donya niku nek ora ana peksi, sepi. Sepi nyenyet, ora ana sing cemuwit. Nggih ora akeh wong nangis. Oke, wong keliripun. Yahene kok ora ana manuk teko. Iku tak bawamu ki tok intro kaya mau lho, Pri. Dadine kok terus jurusane kono kuwi. Heeh, pancen. Aku ya sok-sok ngono kok. Ngimpi apa aku talining manah. Bronto nggih. Bronto tegese iso ngendhaleni gitu. Ngendhaleni Tresna marang budaya. nggih. Kanggo ngendhaleni tresna sing salah. Tresna karo agama kanggo ngendhaleni tumindak sing luput. Tresna karo sedulur kanggo ngendhaleni rusak ing pasrawungan. Tresna budaya kanggo ngendhaleni sing salah. Nggih. Tresna agama Kanggo ngendhaleni tumindak sing luput. Gitu. Lho iki warah abot iki Pri, kudu iso nindakke kowe. Iya. Senior ket aku jek TK wis nonton iki ning ketoprak sayembara. Ya ora ana TK kok wis dikrubut 6 ki.
Yo. Alus manis tur mrak ati. Alus manis terus tur merati. Serawung kanthi becik. Becik. Ora gawe lara ati ning liyan. Pesut pinggan Apa kuwi mau? Wis suwe nggonku lelono. Oh. Wis suwe le rono-rono dolan Kelana. Prihatin. Berkelana, prihatin. Yarah ning tempate para leluhur Nggih. sing jaman sugeng mbiyen sukses uripe, gentur tapane, iya ta? Nggih. Ah, manembah karo sing gawe urip lantaran suwan bekti karo para leluhur. Prihatine gedhe. Kasil penuwune. Lambarane kuat ngono. Pak Warjudi. Dalan. Lho kula oleh-oleh sing bisa dienggo ngarumke swara. Napa ta niku, Pak? Cerutu. Serutu. Nggih. Monggo. Cerutu. Ya Allah, gede banget. Pae. Niki jeneng niki pun ngandani lho. Ngandani pripun? Informasi serutu. Serutu. Cerutu. Serut wis metu. Metu kebule. Metu kebule. Kebul kok serut. Anu. Nah, sampean kebul sing ora metu ngarep. Nggih, kebul sepur gitu. Pak mbok nek ngetokke guyon ngono ki rada jam-jam 3 ngono kae dadi papama wis mutup-mutup nang kene garek nyang ngono nek ngono Sampean pun tahu ketemu sing dawane sementen. nembe dalu menika kan. Ah, nggih kula nggih sik niki ngian. Mangke dicobi napa? Diempake ngoten lho. Oh nggih, mangga. Matur nuwun diparingi. Nggih. Serutu. Pun ditembangke mawon. Ayo nak. Golek isi podangku Mbok nganggo gaya apa wae mesti iso. Sebabipun Pak. Podang kuning gitu. Manuk podang kuning kan Mas. Podang niku bersuara, Bersuara. gitu. Kuning niku keindahan. Keindahan. Bersuara dengan menciptakan keindahan. Napa niku? Seperti Mbak Yu Canggih Limbu, Oh. setiap mengeluarkan suara, menika menciptakan keindahan untuk menghibur para penonton. Nggih. Ning manuk podang niku nine pripun, Pak? Ajeng ndelok napa? Pak. Sampeyan niku seniwati meng ana wong udut ya bayang-bayangke. Mbok empun to menggalih le nembang mawon. Ah, Dedek jadi geli. Pancen musuh wong tuwa kudu sratenane kudu sing sabar Iya. kok Bri. Nggih. Karepe ndarani ngene diladini ngene ra kersa minggo ndalan dikardani ngene ora kersa wis ra apa-apa. Nggih. Tinggal kemulan. Iba bengeng atiku. Angge bungah niku ngguyu gitu. Lah nggih guyu dadi Bungah guyu. niku beda lho karo seneng gitu. Lih, bentenipun ngen pundi? Bungah niku pasuryan kalian menganing tutuk niku Nggih. Sami. seimbang. Seimbang. Ning nek seneng niku iso lho seneng mergo ngampet gitu. Ngampet napa? Tak rewangi kok ngene iki engko ditambahi ora. Ya ngoten. Niku iso ngampet niku seneng. Arep nembung isin gitu. Wis bacut perih. Aduh. Aku ki rembukan serius ngertiku nek arahe ki nggon positif utawa pewarah to. Soale pewarahe rak becik to. Nek Nggih. waktu iki ning kok anggerahan wis tak serius langsung ngedrop meneh aku mergo. Sing jeneng perih niku perihatin, perih atine Oh, ngaten. direwangi tapa brata. Nggih. Nggih to poso. Perjuangan prosesipun Senin luar wagi biasa. tekan Senin legi, Nggih. 7 dina 7 bengi sing dipasani werna 7. Nggih. Wulu, kulit, getih, daging, balung, sungsum, otot. Wulu, getih, Wulu, daging, kulit, kulit, getih, daging, daging, balung, sungsum, Sum otot.
niku dipasani diprihatini merga tok sumbering penyakit ki ya saka werna pitu kuwi sab pitu bumi sab pitu langit sab pitu dan lain sebagainya. Iki ilmu tuwa iki beri. Iki nek gelem ngono kuwi yo mletik. Karep kula nggih warah ngeten iki lho suwe-suwe mletik matane. Urung tak omongke wis disebut. Arep ngono lereke iki mesti nggih. Mosok nek jenengan ajeng mletik netrane rak nggih kesangeten to Pak Seno niku. Ora mungkin ora tekan atine Pak Sinar ngendika ngono ora tekan. Ora matane, Lek. Apa? Nggih. Artine ora tekan ning suarane sing tekan. Cilik geni, gedhe arum, cilik bening gitu. Cilik bening gedhe arum. Antep. Cilik bening, gedhe arum, tengah antep. Niku suarane Ki Dalang Seno Nugroho. Iya. Sing maringi Pak Cari Agra. Iya. Nggih. Nyanding bisa Sebah cangkeme. Dadi tambah Ya. Ayo Lek. Esok awan. Monggo, ya. esuk awan neng omah wis ora krasan. Keluyuran anggoleki sing tak sayang. Mobang-mobang miber anggonku goleki ora krasa esuk awan nganti wengi. Iman-iman yen nganti liya kanyawan kliang-kliang tak sawang mencok ning epak kekencangan tak rintik saka katen sarwi ngoceh dheweke ngalih pencokan Elo kae tak sawang bojo nyicik padha kuning agawe pikirku komeng sleret ireng tak sawang tambah manis ibu bunga yen kelakon nyanding sriran bakal hatiku kakiwang liyan yen si podang handutut hati keberatan Nora hendak hatiku tan sayang esuk awan neng omah wis ora krasan anggoleki sing tak sayang mobang-mobang miber anggonku goleki ora krasa esuk awan nganti Man yen nganti liya kang nyaman Liang-liang tak sawang ngencok ning apak kekencangan tak rindik saka katen sarwi ngoceh dheweke
sawang tambah manis tiba bunga yang lakoni ade Nora sakalati ku kekiwalian yen si moda andut tetapi kebranan Nora mendut hatiku tan saya datu tak senani son pikat mulut gando hey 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 yeah yeah Ya, matur sembah nuwun. Wah, jogetane ya, wah, sing kakung ya. Pripun Pak? Menggih-menggih Pak. Kula kokean bayangan. Bayangan apa? Sama ngesok dinding. Sing jenengan bayangke napa? Aku mburi bayang ngarep ya, Mbak. Mari. pancen bayangan marake mumet kok Mas ngoten iku ampun mang bayangke nek cocoke tungane mang nyanyi mawon Mboten nek wong seni niku rak kudu wonten bahasa bayangan. bahasa nggih bahasa Gitu. bayangan Bahasa imajinasi bayangan. imajinasi Supaya penonton niku iso mbayangke sing diomongke. Ya. Sing digerakke. Ning nek jenengan ngendika ngarep mburi obah niku klentu. Oh sing bener. Sing ngarep mboten obah kok. Pun kula lakban. malah bosok kowe pria kowe tak lut-lut ngeli kok malah kowe ngeli wae Mula kok banjir memburi. Wong dilakban. Wah, Sak lembut-lembute pasir niku isih lembut banyu. Nggih. Gitu? nggih. Sak lembut-lembute Mbok manglakban langkep telu nek pun wancine. Nggih, gitu. Pancine napa? Nembang. Podang kuning niku wae lho. Lajenge napa? Lagu lajeng. nah niki wonten kathah panyuwunan. panyuwunan Ya. monggo Mbak Limbo Eneng pepeling, ya. Nggih. Saka Bapak Heri Suprapto. Pak Heri Suprapto Pak Lurah niku. Pak Lurah. Menika lho Pak Timbul badhe tindak pundi, Pak? oh nggih maksud mergo- iki lho Pak lah nggih kok ya apa ya negake Preso gerak kondur ya sampean. kondur nek wong ketemu anak-anak iki rak ya apa mesti oh lah nggih nggih Pak Medeni men. Weruh preso goyange Mbak Apri ya ora tahan. Terus tindak ning wingking. Menyelesaikan masalah. kondur napa nyekar langkung rumiyin oh Nah, nggih ngantil ora kamar mandi to. Jujukane mesti kamar mandi. Nek teng mriki aman kok nggih. Nggih. Nek teng nggen kula mriki mboten aman nggih. Dan kamar mandi mencari air. Nggih. Air adalah sumber kehidupan. Kehidupan. Tanpa adanya air tidak bisa hidup. Bisa hidup karena gerakan air. Nggih. Ayo diaturake pepeling. Ya, sapa genti? Sindene no? Ya, sindene men maju ya. Ayo Mbak. Sinten? Mbak Orisa. Ya. Yeay. Ayo, Cocok hati-hati, iki. ya nak Cocok nah. piye? Lagi meteng kok cocok. iki cocok kaya lelagon podang kuning mau Nak. Kok cocoke piye? lah ya iki sambene ra nderek Pak Seno anu kok bakul kroto kok Pakan Ya ora manuk. ana kroto kok gedene sak bakso. Nek ora kroto benggolo. Masuk angin apa, Nok? Mboten sehat kula. Ora apa-apa. Nggih. Lemu sabukan kemunggahan apa? Niku hamil ya. Iki mboten Walah, sabukan. Hamil. Meteng. Kok ora ngulemi lho, Nok. wong hamil Pak De selo. Lah pripun le ngulemi? Sida njaluk bantuan ora kowe. Tak dongake nek lair lanang bagus, nek Amin. wedok ayu, bagus Amin. lair batine ya, Nok. Amin. Tok rewangi prihatin kok ngene. Nggih. Gek, ning- Aja batin aku ya. Niki popon ngelus-elus terus kok angger nyawang jenengan niku ngelus-elus terus kok. mesake lho Orisa bingung iki ketepune wedoke bekakas kaya ngene ndah kakunge ya kaya ngene kok sing hati-hati tenan aja tok batinnya lho nduk aku ya Kok Allah los kok iso nyuwara to, Nok? Santene pripun? Kowe dolanan tempolong, Pong. Wong ming dilus-lus ngene tak rungokke kok plok-plik. Kaya dolanan cah cilik. Mboten kok niku. Heeh, didongake ya, Nak. Heeh, ning rak suci to. Suci. Tegese tembung suci kuwi ora kecampuran, ora dicampuri. lah
Campuran apa? Jernih ngono lho, jernih ngono lho. Ya ming karo bojomu tok ngono lho. Lah iya kok ya. Heeh, ora. Nggih, nggih. Tenan. Teni. Tak tilekane kok ngapa? Mbak kula nggih titiliki kalih kecampuran mboten. Sesuk Kok tak tuas lambeku ngomong mboten kecampuran, kok nek kecampuran mungkin nek ngantek dede putrane Pak Seno rak kula mengke terus dipitat ngoten. Mang tuwani kecampuran mboten Kang Mas. Menika wiji saking Pak Seno napa mboten? Heeh. Wis sik. Nggih. Ki nek Ingkang tak Pramono delok, lho. Bares wae aku jujur ya. Nggih, Kang Wong Pramono. tuwa aku ora go. Mboten napa-napa jujur menika senajan to Kuwi wis menyakitkan. wiji wis tememplek ning rung mlebu. Kuwi ku pol-pole dadi panu kuwi engko. Masa mau nganguk-anguk. Kok le. Mesti sarwa geseh lho. Sarwa geseh. Dongake ning cah Garbine iki didongake Mangga, supaya lahir iki menapa bisa denganipun? becik. Ora sesar ya, Nak. Nggih. Wis rusak titik ra apa-apa. Mengke dijahit. Heeh. Wah, kuwi yo malah muni mengke dijahit. Aduh. Ngenuwun karo sing gawe urip ya. Mugi lancar nggih Lancar. Jorisan. Iki nggih Nek Nduk. turu aja mengkurep. Lah, Heeh. Lah aku makai jungkitan Pak ya. Kok timbangan. Nah, nek ngono kuwi aku iso karo nyawang raimu ya. Wong tuwa wis ora anu dadi tuwa. Wong tuwa kono Mbok yo sadar nglumoy le dadi tuwa ki mbok yo apa semeleh. Mbok wong Nyawang ngono kok ndarani iki wis sing ora izin karo sing nom-nom. wong wedok ampun sok grenengan ngoten niku. Kesangetan kok panjenengan kesangetan nek ora kesangetan wong wedok iki ora bakal nyuwara. Ditekek malah mulang sarak wae. Nek wis geneping. Ya ayune nyawang orisa kok. Ya ora kok ngono kuwi jenenge cemburu. Sing jeneng wong seni iki ora kena cemburuan kok ngono kuwi ora apik. Iki kanca nyambut gawe. Dikencengi dari wong wedok ngekang. Nek dijarke mulang sarak. Pak, Nek mung tuku tok ngene bali mulih wuto. sratenane wong wedok nek nesu niku rak dipeluk terus dicium ngoten niku mbok Oh, dicium. Wong wedok mung dipeluk. dicara pengen dicara Nah. halus wong wedok mung dicara halus, ora dicara. Diajeng garwane. Aku tresna karo kowe ya, Nak. Aduh. Iki mau kowe tas nglingguhi kecap po. Lek, kayak ngono kuwi apa ora gagar otak ya? Lah apa? Lah gapruan ndas dondas kuwi. Pri gua aku pri. Nyun pangapunten para pamirsa, ingkang mirsani streaming wonten dalem, ingkang belum 17 tahun ke atas monggo dibobok langkung rumiyin. Aku njur ndas tempuk ndas. Apa ndas wong gathuk karo ndas oteng-oteng. Nah ya mak selenget ngono. Ya Ayo Dek Oriza. ayo Ndok Arisa, wis aja gagas Pak Mus. Bawa pepeling. Pak mungkin ora dipalang ngene kok gendro-dro ae. Iki besok persalinannya lancar. Ki yo ndongake kanggo kancane dhewe Mbak Ika Suesti, mugi-mugi enggal dangan. Dumbene banyu kambil ya, Nak. Dumbene banyu kambil sedina ping 3. kajenge napa? Ku nek entek banyune kambile gathukke. Ngombe kacang ijo. Aku dhisik jaman manak sing pisan ngombe kacang ijo, bayine rambutnya ketelok, Nduk. Zaman mbokmu kuwi kacang ijo sak oyote dadi sak usul-usul. Tembake apa, Nduk? Pepeling. Pepeling, heeh. Ya ora sembrono tembang pepeling iki. Dieling-eling sing didemok pisanan karo bojomu nggo napa? Dieling-eling dek kowe manten anyar mbiyen sing didemok pisanan nggo napa? Rukun Islam. Ayo iki tentang agama rukun Islam lho ora do diregeti. Boten nggih. Kang lima puniki Pak De, Pak Dudi aja dianu, aja dituki mik lho. Aja dituki lho. Engko Mas bawane apik, isine apik. Tekan gone kono, wah langsung maknane ambyar. Neno. Ya. tindakna mereng para sapa
Wah, pamundutan fragmen akeh tenan iki no. Iya. Katindakno ming para seksama. Aku karo kowe iki ya nindakake. Nindakke sak gaduk-gaduke ya, Pak. Aja Nyempake. lali. Iya, Pak, nyempake nek mburu donya. Subhanallah. Subhanallah. Ya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nika pamundutan fragmen pirang-pirang kilo. Sapa wae iki suminten edan Keswan kali Mbak Apri. Oh iya. Dari Mas Minot Jalan Kaliurang kilometer 12 Candi 2. Sing kedua fragmen Andi-Andi Lumut Tatin kali Pak Warjudi. Oh iya. Gila ora percaya iki aku ping sadrema maca. Heeh, ya. Neno. Aja pada ditinggalake Andi-andi lumute kaya ngono teneh kleting kuninge do picak kabeh. Ora usah nganggo lumut. Andi-andine mawon gitu. Oh nggih. Lumute iki sing ngribeti. Rukun lima niku Ganti yuyu kangkang lho. Werna-werna wae. Neno. sahatate kang angka siji Piye to, Pak? Sukune. kang angka loro salat dene kang telu Ramadan nindake. Ramadan nindake poso kapatiakat ping 5 ibadah haji Rukun rampungke. rukun Islam sampurna Mangga, ya.
Orisa, ya. Dadi iya. Kenalono. Ditepuk ping 3 wetenge. Iyalah Risa. Mula ya sok dolanan ngono ki aja disudole dolanan. Dolanan apa kowe iki kok ya? Terus kedadane urung sang 10 dina rak urung mari to. Entuk-entukane wong ki nek wani karo wong lanang ki. Kok wani pripun to, Pak? Ngono kuwi ya to. Wani ning nggen perkara napa? Ora wong lanang mamah wae. Walat mlembung wetenge. Oh, berarti kowe kualat romano, napa piye? Manuk podang kuning mau lho. Ah iya. Aku agek podang kuning ngurung podang sing ireng. Dali rono Meneh. Ayo, ki ana panyuwunan apa jenenge pramen yuyu kangkang. Yuyu kangkange Pak Warjudi. Ya. Kleting 3 arep nyabrang. Lho, 3 tambah sapa? Lho Tatin? Oh iya. Kudu ana Tat. Kleting ijo, kleting abang, kleting kuning. Nah, sanu kaline banjir. Ya. Terus kleting 3 kuwi do mlaku, terus do sing anu pengarepe kleting Mbak Mimin men trampil ya. Oh, kula kleting abang. Sakarepmu sampean. Kowe kleting klenyit ya ora apa-apa. Keringet yo omongan kuwi lho, sak kleting klenyit ngono. Rasa nesu kok. Saurane aku bintang tamu apa rumang semur ata wadus ngono apa piye kok dipelekke. Wis mantep. Krungu suarane Pak Era mau. Napa? Kudu ngugemi sapi itu, nggih ta, Pak? Sapi itu. Sapi itu aja lali. Lah kowe ora sapi itu kok. Napa? Sapi teng. Oh, sapi Mbak teng Tati? malah kena nggo apa-apa. Lanjut. Jenengan nyebrang memang ndelik sik lho, Pak. Kula pundi? Ning ndelik ra ndelik ya ora ketok deng kuwi padha wae. Ndelik ra ketok kok, Bri. Ora Pak anu yuyu kangkange ora ketok sike. Ra ketok sik no, Mas. Ndelik. Kula saking mriki. Nggih. Ayo kleting apa iki? Ayo Tin. Kleting abang, Disuwun, sampean Ro. wis mantep to dadi kleting abang. Napa-napa purun kula kuning gelem abang Ya kula. nek mantep abang ki ya ora kleting liyane. Niki dipercaya wong akeh lho sampean niku. Iya, oh iya abang. Percaya kleting abang grayah-grayah kleting liyane. Iya kleting abang. Nanggung Mas. kesejahteraan rakyat ora kena dipercaya. Hebat. Luar biasa. Ya. Ya. Ki kleting-kleting do mlaku saka kono terus kaline banjir. Turuk, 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 turuk. Hah? Kaki di acarane mboten? Ya cara. Adi-adiku kene kleting ijo karo kleting kuning. Iya yu. Saka rumangsaku lek mlaku wis kesel. Kaya ketikane simbok bakal ngupati Joko Tiban Joko Tarub nek rung ketemu desane ya di malah kok ana kali gedene semene iki lho. Kepian kok nek dhewe sing nyebrang rono to yu nek Apa kali bali wae yo bali wae yo ora etok jo anu ande-ande lumut ora apa-apa ora etok ande-ande apa kowe lumut. trimo arep dadi prawan tuwa nek bali ki? Hah, prawan jane yo eman wong wayahe didu kok aku ki jane yo. Oh, sing kae kowe sing wanita sing wis akhir dimangsa kae. Ya dimangsa ya sok tak dol nek payu maksud. Ya aja kaya ngono kuwi. Ak dhewe iki kudu mbudidaya piye carane ben iso nyebrang kali sing deres iki rak ya ngono to. Iya, heeh. Kok botoke ketika kuwi kok utah-utuh kaya ngono to. Kowe mula manut sutradarane. Kowe ora tau ngerti ta, aku trauma karo Yuyu kae lho. Oh yuyune lho ketok kok wis. Yune rung ketok kok iki rung ana ceritane iki rung. Yuyune iki ra ketok. Lah ya totok men aku wedi. Totok men katoke sapa? Tok men. Iki piye ya yu? Ngene di kanggo ngilangi sepanen. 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 Kesel to sikile jimpe-jimpe wong ado iki nang maraton nyambut gawe apa-apa, kabeh mung waton perintah karo simbok. Anu, lelagon dolanan sithik bae. Apa kuwi? Anu, aja ngece kae lho. Mbak aja ngece. Sik, tak ngomongi. Kowe iki engko dik iki sida sik. Kowe iki kok ngalahke yuyu kangkang ora usah wedi, tok sabet. Apa kuwi nekat tenane? Nekat ra apa-apa. Wah, anggere sapite tok taleni. Ora bakal nekat kuwi. Yu Nek sapite ra ono ya cangkeme sing tok taleni. alasan. Aduh kok. Dadi kleting kuwi rekosane kok ngene ya, Nak. Ayo, sida nembang ora Yu? Sida no. Sida. Iki yuyune le metu kapan? Gosek jeneng yuyu. Ora dikapak-kapake kok metu. Yuyu nang grumbul kok.
Urung apa-apa kok metu kok le gampang kemen. Wis krugat. Selak pengen metu ki sok preksake. Ya, nganggo tembangan sih. Monggo. Kleting telu ayu-ayu kabeh kok ya. Wedok kabeh. Wedok kabeh. Wah. Sing loro ngesak glonggong. Yo. Aja ninggal mana. Aja ninggal aku trimo gonceng. Ribet budal janjine bebarengan. Bareng marah lambe abang terus kekiwan. Broliane aja ngecek, aja ngecek. Lamun ngecek, lambe burine. Broliane aja ngecek, aja ngecek. Lamun ngecek, lambe burine. Kanggo tombok kesel yo aji-aji. Aja ninggal aku trimo gonceng. Bebet budal janjine bebarengan. Barang meroh lambe abang terus kekiwan. Roh liyane mbok aja ngecek, mbok aja ngecek. Lamun ngecek, kawale lambe burine. Roh liyane mbok aja ngecek, mbok aja ngecek. Lamun ngecek, kawale lambe burine. Kaya kringete wis asat di. Ayo nyunyun marang Gusti karo karya jagat. Kose to yu. Kaya nang pewujudan apa nek medeni kaya ngono. Ah! Kae iki bangsane apa to kae? Kae iki apa to yu? Ngapun tayu aja rono-rono. Keceblong kali kowe engko. Kowe bangsane menungso apa sato kewan? Kowe takon kambek aku. Iso ngomong kok iso ngomong. Kambek ki apa to, Lek? Karo aku takon karo aku. Kambek ki karo mbek. Taurung kowe. Aja ganggu aku to. Anu di nyawang wujudane kok nek dhewe bali mulih ayo ora ndek bojo ora apa-apa bali mulih kok pepalange kok kemen. Bali mulih kowe wis diberesi. Aku durung dari. Kowe kena sing dipamiti aku engko arep pamit sapa mbuh. Apa-apa gumantung trek recordmu. Angger kowe iki wis arep diberesi nek wonge tuwajuh ya ora bakal mulih dhisik. Ora ngandhake bab tuwa jah karo tuwajuh. Aku bangsaning satu kewan jenengku Yuyu Kangkang. Yuyu Kangkang ayo di kowe sing maju. Lah ana perlune apa kok kowe ganggu lakuku karo Mbak Yuku? Aku ning kene jaga kali. Iki anu sing ditokke sing lemu iki mbok menawa karo sing lepu dokoh mbok menawa ayo. Enggak aku mah ora wi apa. Jenengmu sapa Cahayu? Sapa tekan sapa? Aku takon kowe rada empuk iki. Maju kowe sing tekoni kowe. Aku trauma tenan yo. Rasa trauma aduh iki anu jenenge Jenengmu sapa? Aja nyerak-nyerak ning kono wae. Lah kowe jenengmu sapa, Balas? Jenengku Yuyu Kangkang Balas. Kowe Yuyu Kangkang omahmu ngendi?
Omahmu nang ndi? Omah sing anyar apa sing lawas? Lah, Sing tak nggoni saiki kuwi lho. Aku ora manggon ngendi-endi. Kok medeni banget to, Di? Mbok menawa iki pancen godho apa Yuyu ki omahe ning ngerong. Ning ngerong. Aku yuyune kowe ronge. iki ngene yuyu Kangkang, aku karo Mbayu-mbayuku ki arep nyebrang kali kene. Jenengmu sapa? Aku Kleting Ijo. Kleting Ijo. Iya. Alah, aku ngerti maksudnya. Kowe muni keting ijo ndungkluk-ndungkluk. Kleting Ijo kok kowe ngumukke bak paumu, Duwe lara napas kowe Kleting Ijo. Lah piye to yuyu Kangkang? Dadamu gede sisik. Masa di ngono lho. Delikno ora malah Mulai mbok ditokoke. wong sak madya wae. Kesuwen le dandan kudune kesuwen dandani rai. Lah kowe le bentuk susu dadak dento-ento kok sedo. Men ketok ana kalene mbok wong sak Kleting Ijo tak injen kok dadane ana kaose kaki. War bal-balan apa piye? Ora kok ya mat-mate menung kaduan saka kono tekan kira nyawang tekan kene lho. Iki tinggo menyerap kok kaos kaki. Ngenyap apa? Keringat. Sing cilik Kleting Ijo. Ijo. Sing tengah Kleting apa? Maju kowe iki. Kowe sing nggo umpan maju wae. Aku nganggo bungkuk ngene ra. Iya ngene. Nggo umpani kowe engko eksekusine aku karo Apri. Dadi kowe terputur Nggo apa-apa. pancingan. Kowe nggo pancingan tok. Oke, Heeh. siap. Aja nyerak-nyerak lho ya. Kamu aja ngono kuwi to. Ah kepiye? Ayo Aja bergerak dhisik. Oh, aku Diam. Nek karo kene aja bergerak, men kene sing bergerak kowe menengo kene sing aktif. Ngono. Oh ngono. Kono kan wis tuwa, kowe menengo men kene sing gerak. Sing obah kono. Nek kaya wong nyelumbat kambil. La tala. Bujleng. Mbak Yu dadak aman-aman Ora, lho. maksud iki anu ngono lho. Kowe ngomong ngetek kono jenengmu iki lho. Lumbat kambil cerok. Nyerumbat kambil. Lah nek linggise we ya kethule arep ngopo. Kayak ngaku. Aku Jenengmu sapa? Iya aku tak omong ya. Yo. Jenengku Kleting Kuning. Kleting Kuning. Aku apal wong wedok kaya ngene iki. Apal piye? Bentuk-bentuk lambe yang senang bergaul. Bergaul iso? Bergaul. karo sapa? Karo Kok bergaul piye to? Maksudnya piye? karem Karem ngopo? rasa kang empuk ning ora mrucut saka mbanan, ora gogrok saka panggendongan. Apa kuwi? Ora mrucut saka embanan, ora gogrok saka panggendongan. Apa artine? Ya kuwi mau sing barang empuk kuwi mau aja mrucut anu. Kleting Kuning. Ngapa? Sing kae kleting apa kok kaya walang kadu? Kake ayo. Kayak omong ae. Ya aja nyepelekke. Iki Mbak Yune aku sing tuwa. Aku kleting abang, aku Mbak Yune. Kowe sing tuwa. Aku sing- Wah, lah tuwa ki disuruh nglundrung dudut ora katut. Mula aja mangan dong gantung. Kowe arep done ngendi bocah ayu? Iki Aku arep bakal nang desa, kono desa ngendi kayu? Desa Dadapan. Ndadapan. Kuwi kulon ndawukan kuwi. Kok kulon bawuan. Ndawukan Jalan Wonosari. Oh, kono. Ndawukan. Anu, apa ana dalan liyane iki aku karo adekku arep ning desa Dadapan. Ora ana dalan liya kejaba mung kene iki. Terus piye iki Penake terus? Bali apa mbajutke laku? Ya coba takon ben iso nyebrang rono ki piye carane? Anu, aku njuk tulung iso Yuyu. Oh, jaluk tulung. Aku nyebrang kono, aku karo adik-adikku. Iso nyabrang ning dadak tak sabrangke, Ya aku njuk tulung, kowe njaluki jolopo ngono lho. Tenan. Tenan. aku mah ya. Rasa nyabrang. Lah Emah. ceritane iki gelem ki. Kowe iki pengen rabi apa ora? Ora nek ana yuyu iki gak aku. Ceritane iki Mengko ki
tok sat kaline terus diklepek-klepek kok. Ah iki aku ora anu ya, ora percaya ya iki. Kowe kok kaya keweden ngono ki ngapa ta? Aku wis tau ya. Doyan tekan mbah endi. Kowe bakal tak sabrangke nek kowe gelem ngopahi aku. Ora apa-apa ya Lah njaluk apa-apa. Opahe apa? Sing jeneng wong nyambut gawe nyabrangke iki diopahi, ya to? Ora dadi baya pengapa jer apa kang dadi kekarepan kulan adik-adikku kasembatan ora apa-apa bondo Aku donya. ora arep njaluk opah bondo donya ora. Lah terus Bilang kalung klambiku copoten klambiku aku ora nganggo klambi ra apa-apa kok iki. Walah tak copot to ya mesti mblendis ora wangun kae wis. Aku pae mung cukup njaluk ambung ya wong ayu. kayak pawujudane kaya ngono ki, kok nek ngantek kecentol pipiku luka no. Alah ra apa-apa pri mung diambung ra kelong we. Gene aku diambung bola-bali ra apa-apa malah penak. Ora apa-apa. Ra apa-apa kok aku nglakoni dhewe kok ora apa-apa. Ra apa-apa hidup-hidup persahabatan. Kowe wis kulino penak ra apa-apa. Kowe ngono. Aku ra Mbak Yu wis pengalaman. Ra apa-apa. Anu Yuyu aku gelem. Paten aku iso tekan kono. Tenan. Tenang. Tak ambung sak karepku lho sing tak ambung. Ya ora apa-apa nek aja banter-banter lho. Persahabatan ya persahabatan nganggo irama lho. Nganggo irama. Jenenge iki sing aku ya aja kelaran banget. Iramane piye ning dalan ming krungu swara montor kok nganggo irama. Wis manut kowe Yuyu. Sun sabrangke wong ayu sing liwat Hati-hati lho, Yu. Sun sabrangke wong ayu sing liwat kene krubyuk sengok krubyuk. Ora apa-apa kok di ora kelong mau diambung. Ora apa-apa. Nek sing diambung pipi ki ora kelong, nek sing diambung liyane bumbuan aku ora ngerti. Aja mundur-mundur, kok dedek terluka. Ora apa-apa ki tak gawake salep ya. Ana yuyu kangkang ning kali kok nggawa salep barang ki jan iki anu yuyu kangkang apa mantri ngono lho. Yuyu sing kreatif yo ngene. Aku wis tekan rong iki. Yuyu kangkang bakul obat kok. Agek pisan. Agek pisan. Sun sabrangke wong ayu sing liwat kene. Sun sabrangke wong ayu sing liwat kene. Krubyuk sengok krubyuk. Meneh. Anu wis to. Wis pindho iki. Engko nggo sing keri neh kentekan. Engko sesuk Kok sing karepku tak entekke men adikku sing kene dhewe aman ngono lho. Ngono. Kowe arep gelem yu ngono kae. Lah piye meneh lah wong nek sing iso nyabrangke gur yuyu kangkang. Srong-srong. Wong tuwa biasane pisan wis entek kok iki jek ngiyip men ya. Kowe iki meneng wae to. Iya aku wis tak sebrang. Iso mingkem ora kowe? Mintem. Aku sing ora iso. Kowe mau kleteng apa, Nduk? Kleteng ijo yuyu kangkang. Kleteng ijo. Kleteng ijo kuwi gawe katentremaning kulawarga, subur makmur uripe sak anak putumu. Amin. Lah wis aku ndak gek disebrangke. Ngono. Salah. Hayo tak sabrangke. Gek aku marahi gigrek. Wi nek ngono ki piye? Sun sabrangke wong ayu sing liwat kene. Alon-alon lho yuyu, kaline deres banget iki. Sun sabrangke wong ayu sing liwat kene. Krubyuk
kanggo. Kok gur ngono? Kurang. Lah mau Mbak Yuku nganggo digapruk ngono ki? Wong ngono penjalukmu. Heeh, sing tak ajab ben untune rompal kok. Iki ora iso rompal wong sing tak ngonoke udung-udung untu kok. Ya wis nek ngono. Horor kok. Bareng ngerti alamate njur ngetek bablas kono. Ah iki iso. Oh, sik. Bekal aku. Nek karo kamu mau ya ora nganggo ngono-ngono ora aku kok ngono lho. Aku ora mesti gelem disabrangi karo kowe. Napa mendelik? Aku bareng nyawang pipimu sing abang moyo-moyo. Oh. Ora kuat ngampet hardaning asmaraku. Pasti wis seneng banget. Kaya ngopo le sabar dhisik yo. Sabar. Oh, nganggo lele apa nggawa anak apa piye? Kelingan anake sing ning omah. Kowe kena Ora nyabrake. kuat saben dino. Hanya malah wis nyabrang. Kleting kuning gesot tak wong iki ruwaya nyabrang iki. Kandhane iki nekat lho arah kuwi nekat aku wis duwe perasaan ra penak emang. Kowe jerit-jerit ngono. yen wong butuh kudu nekat wani nekat ora Tanonge to. Sing dijenengi wong delok yo ngene iki. Ya udah aku. Ora nek digapak-kapake wong iki. Wingi nekat nek ngene tenan lho. Mbok gelemtin ra apa-apa lho wong kok mbok menawa anu 70 lho wong ra apa-apa ora apa-apa. Kan dadak kipo-kipo wong kene dhewe mapan kok ngono kipo-kipo Ya lho. aku ora sudi ya, jijik. Nek mapan ki malah penak ora lara. Kandhan. Mbok delok rupane jijiki ngono kan. Ora apa-apa. Kuwi nek rupa apik malah ra payu, ki payune nek sing wedok gelem malah ora gayeng. Iki goleki sing wedok gila tenan kok. Ana ya kan kok nganggo gandrung iki piye ta? Ayo iki kakang edan kok kuwi. Ben aman nyotak tas tak sangoni. Duh Nimas, aduh Yayi. Kok ora nganggo ngene bareng ngapa kok? Bang ngono. Kata sinden kok cenanangan ki piye? Nglumpati bakso barang. Hi, bakso ki. Gak aku nek ngono iki rasa nganggo gandrung nggih nyabrang wae nyabrang. Kowe iki critane wegah disabrake. Kuning. Beda dhewe kowe. Lah iya aku wedok tenan kuwi ora e. Beda tenan. Aku nyawang kowe kaya arep tak cucuk-cucuk. Kaya arep tak sesep-sesep. Sesep wae. Sesep wae. Wah! Ah! Hei. Ora ngono kuwi to. Wis gaget to yuyu Kakang gek dikabruk gek wis ngono. Wah, Klopo muda duh Mas loro.
Ganono Ronto Maaf Kae piye sih Don kok cenanangan tekan penonton? Leting kuning aja mlayu wong ayu. Kono le banjir saya gedhe. Untumu lebokno sik. Kene iki ra urung ya kon nglebokke. Ini lho maksudnya iki nek omongan karo aku untune aja mbok ketokke. Sing diketokke apane? Untuku ra tak ketokke iki metu dhewe ya. Saking ora kuwate ngampet wah. Mbok ora ngono kuwi ta yo Kakang Mbak aku ki nusul Mbak Yuku mau lho. Arep nusul. Nusul. Mbak Yu Sabet sodo lanang. Mbak Yumu agek do payon ki. Payon limbukan ngono. Lagi wis entek urip. Duh Mas. Roro. Lemota. Undut. Leting kuning. Apa? Aku rasa guh nyabrangke kowe. Lah ya dasane aku ya mah. Ambumu ceng-cengan kaya ngono Aku aja mbok padake Mbak Yuku mau. Aku mau kowe bali. Bali yo kono. Aku nututi Mbak Yuku. Ora entuk. Kali iki sing jaga yuyu Kangkang. Aja ngono kuwi. Aku duwe sodo lanang. Sodo iki nek tak sabetke kaline iso asap. Sodo lanang Heeh. yen tok sabetke kali dadi asat. Iya. Kowe wani karo aku tak sabetke tenan lho. Ora ngandel yen sodo lanang kono dayane. Ora percaya? Ora percaya. Meneng dhisik aku tak gawe mantra. Mantra dadi gawe sik. Wis ketoprak kok argae motor. Mantra kupinge. Gawe mata. Mengko aja-aja gek kowe iki malah kepencut aku, Ya ora no. Ora. Aku butuh ngerti dayaning sodo lanang. Aja sambatkan yoyo tak sabetke sodo lanang asat kali ini. Aduh. Aku tobat. Aku tulung ngono. Banyune balekno Kleting Kuning. Ya kok tak balekke ning kowe minggir sik aku tak nyebrang rene sik. Aku arep nyembah kowe Kleting Kuning. Aku arep sungkem kowe Kleting Kuning. Aku nyembah aku tobat. ning arek ndumuk ta? Ngalih sik. Ngalih dhisik. Ngalih aku tak nyebrang sik. Waduh. Kebul bokong. Kleting Kuning jebul kowe wong wadon ampuh tenan. Aja nyepelekke najan aku mambu ning aku duwe pusaka iki. Mambu to kowe iki. Mambu kok ora kena disepelekke ya. Sak jerone ngambu ki apa ana mustikane ngambu kok ya. Aja mbok padake aku karo Mbak Yuku sing gelem lemeran tok ambunge ngono ki aku ora sudi. Ora padha karo Mbak Yumu. Ora. Ditung pira nek kowe? Lah bojleng iblis Kleting Kuning aku tobat tenan. Tulungono balekno banyune Kleting. Ben kowe ben kerasa. Wong kok omongane meng saru terus. Saiki piye nek ra ono banyu ngene kowe megap-megap ngono iki piye? Le saru piye wong asale ya saka do saru-sarunan. Ya kowe kena saru ning aja karo aku. Ora karo kowe. Ora.
Liyane wis kowe sing urung kaya ngapa? Balekno banyune iki selak kaya ngene nek ora ana banyune cilaka tenan iki. Iya. Pre. Banyu tak balekke kaya wingi. Tak balekke kaya wingi uni ning kowe janji ora kena ngono meneh. Nek ana wong njaluk tulung aja tak ambungi ngono kuwi. Ora kena. Ora kena njaluk pamrih ora kena. Kudu ikhlas. Sing liwat ndene do ndek pipi iki. Ya kowe ora kena ngono kuwi. Nek ora diambung go abrak apa pipiku. Nek nulung iki sing ikhlas, ora kudu njaluk ganti rugi ngono kuwi. Nek tulung ikhlas kuwi sing gawe urip yo bakal ikhlas ngono ya. Yo. Raketang sithik balekno yo idu-idu trima wis. Ning sing seka kowe ngono lho. Aku ra sudi nek karo kowe. Mah sawangen rai. Oh, sarep modar ngono kok ya isih omong kaya ngono lho. Kewajibane wong wedok ki nguripke yuyu. Ya kuwi kena wong wedok liyane ning dudu aku. Dudu koyo pisan siki aku ngerti yen kowe putri mustikaning wanita kleting kuning. Kowe panjal maning widodari. Aku njaluk ngapura karo kowe kleting kuning. Iya tak ngapura, banyu iki tak balekke meneh ning kowe janji ora kena ngono meneh. Iya aku janji ora baleni tumindak Kang Ala. Tegese aku mertobat. Sopo sing ngucap mertobat nanging baleni Ala ora jeneng mertobat. Seksenono bumi langit isine. Aku mertobat. Aku mertobat. Ora baleni tumindak Kang Ala. Yen pancen kowe janji tenan, tak balekke banyu iki. Siji loro telu, pulih kaya wingi. Leting kuning, ulun sajatine yang Brahma. Kowe bakalan tok apa kang tak ubati? Ulun bali makayangan. Brahma! Brahma! Tak sabda lah iki wis rampung. Kowe dudu yuyu kabeh. Wis ra fungsi. Kowe arep ngapake aku? Tak entekke banyumu. Tak kekrek meneh. Mbak Tatin horor. Tak entekke banyumu. Ya ampun. Ya kamu kowe horor kowe ketularan Pak De. Kode keras. Tak entekke Maksudnya banyumu. piye lho? Tak entekke banyumu ngono ki. Lah tak entekke banyune kan dhek duwe wedang, ngono lho. Ya udu ya karepmu. Pengen tak entekke banyumu? Enggak bisa. Ngene bae nek pancen ki sadamu ki pung anu tenan, ampuh tenan, pungsekno nggon aku ngono ora. Ora. Nek kuwi ora nganggo iki. Lah nggo apa? Nganggo tanganku. Nganggo Iki diteruske kok ming mandeg tangan meneh. Tekan omahe andi-andi. Ken dadi andi-andi lumut. Pasal iki dadi andi-andi lumut. Maneman Pak De anu. Ken ya wis. Ayo. Iswan ra gelem kok. Heeh. Tak ganti iki malah luwih apik iki. Yo. Luwih. Sing mbok rondone Bupras. Sing dados mbok rondo Bupras. Oh, heeh, ayo Pras. Putraku ande-ande lumut, tulungono. Monggo Bu Pras. Iki nyuwune fragmen kabeh kok. Ayo. Kok. Ayo Ken. Iki Mas Olikin Mbok Bupras. simbok kula mboten purun. Mbok simbok kula mboten purun. Nadyan ala sisane si yuyu kangkang. Kowe nang kene iki pojok mepet aku kene. Tenguk tok, ora usah dadak pola. Kene iki. Kowe tengok tok Mas. Kowe ceritane bagus banget lho Mas. Kowe bagus banget kene iki. Ini tengok-tengok. Sing tenguk kae. Mbokne yo gesut. Tengok ki ande-ande lumut. Apa Ken? Tengok kene. Yo nekat ora. Mbokne Ande-ande lumut ki bagus. Ora guyang-guyu mingkem.
Yo. Yo. Wis tekan iki turuk. Apa iki sing omahe Mbok Rondo sing dadapan sing duwe putra sing bagus kuwi ya Yu? Mbok menawa ya ora ngalahno nek kula nuwun Di. Coba kowe sing Kula nuwun. Sapa ya? Ayo tuwa kok. Ayo. Kula nuwun nyuwun pirsa. Menapa leres menika dalemipun Mbok Rondo? Iya, bener. Golek sapa? Iki Mbok Rondo iki arep mati kok. Ora usah ngono ra iso. Kula krungu-krungu saking Mbok Bakul sinambi wara ngendikanipun wonten Joko Tiban ingkang asma Andi Lumut. Menapa leres griyanipun menika? Iya bener, no. Iki wonge lho. Alah, lah kok Andi Lumute kaya ngono dengkura rasah dadak di ambungan pengorbanane sia-sia ndak kok gagah gede dhuwur bagus sebelah nyelekutis ngono iki lho. Anu percuma no sia-sia. ceritane iki kuwi bagus. Ceritane kuwi iki bagus dhewe ngono. Tuas munggah mudhun jurang no Klaten jagatan wong ngene kok. Ceritane iki bagus. Oh, ceritane bagus. Lah panjenengan menika sintenipun Kang Mas? Aku mbokne. Yo men elek yo men anakku iki. Calon maratuaku kuwi Anu, mbok kula badhe kula kleting abang menika rayi kula Kleting ijo. Badhe ngunggah-nggahi den bagus Andi Lumu. Oh ya coba tak omong ya. Monggo nggak mau celak gatel kula ya nunggang. Iki ngene Ken. Nah kok Ken. Ade-ade lumut kok Ken. Piye Yu? Kok Piye Mbok? ana wong arep ngunggah-unggahi. Kowe gelem apa ora kae coba matno. Ning kae banci. Ya katoke wong ayu. Oh ya katoke. Unggah-unggahi piye Mbok? Ngunggah-unggahi iki kowe arep dipek dilamar. Mbok simbok sepira nadane? Heeh, kowe nyembang. Mbok. Ditembangke Bu. Mbok. Mbok simbok. Mbok simbok. Juk ditembok. Ah, kan malah iso kene. Kuwi nek sing nonton do budaya niki cilaka kowe malah diajari penonton. Putraku si ande lumat temuruna ana putri kang ngunggah-unggahi. Aku sing mbang. Putrine sing ayu rupane kleting abang iku kang dadi asmane. Muga-muga kasembadan ya Di. Abang. Mbok simbok kula mboten purun. Ya kuwi Mbok simbok kula mboten purun. Nadyan ayu sisane Bapak Warjudi. Iki Andi Lumut ki piye to? Ayune kok nek mesat ditampek ki kok malah tok wewe gombel lho kowe engko. Ayo yo pras ya wis sabar wong anakku ra gelem aja dipeksa ngono. sabar wong anakku moh. Ngerti nek kowe kuwi banci paling. Ya lho wong wedok sing model piye? Mbok menawa kowe di aku ditampek mbok menawa sliramu le ditampa. Wong bagus ra mesti kita. Dadi wong wedok ki sek-sekan. Jan iki ning ngarepe Kang Mas Andi Lumut ki rak ya sing penak disawang, sing sopan ngono. Kula nuwun Mbak Rondo. Sembah sungkem kula kagem panjenengan Kang Mas Andi Lumut. Ning ya karo lungguh. Ayo gek diaturke. Kayak gelem ora karo kuwi. Lho kowe nembang sik kok. Wah, Mbok Rondo iki dibanting. Putraku si ande lumut temuruna ana putri kang ngunggah-unggahi. Putrine sing ayu rupane kleting
gelem ya. Iki kene mau tak kene kok kasar to. Dereng dikerok. Mbok simbok kula mboten purun. Lah kok mboten purun to, Mbok simbok kula mboten purun. Nadyan ayune iki susu ganjelan. Alah, Apa ya ganjelan tenan pono? tiliki. Coba, kok ditutut. Pak ditutut gitu ya, Pak. Nggih sampun nek mboten purun jan iki aku kurangane napa kok mboten purun niku Kang Mas Andi lumut. Kowe kurang daging, Jayu. Daging nggen pundi wong kula nggih pun promosional lho. Iya, ya wis sing dadi pangapuramu. Nggih sampun kula tak wangsul mawon. Kelane won. Iki sapa? Iki sapa? Sing kuning kok. Oh, ora golok-golok to. Ora. Kelane won Mbak Randa. Oh, ya nak, golek sapa? Kowe mambu, wah bocah kok Oh, iya. ambune kaya ngene elek banget ketok. Kok ambumu ora enak? Nggih kula pancen mboten enak ning kula nggih ajeng kaya Mbak Yu kula ngunggah-unggahi ande-ande lumut tak nggih angsal to, Oh, Mbak. oleh banget. Nek sing seneng mambu ki. Oleh banget. Anakku mesti ora gelem wong karo ngono. Kayak sing ayu-ayu ora ditampa enak. Ya ampun ngaten niku rin to, Mbok dicobirin Mbok menawa menike Mas ande-ande lumut niku kersa kali. Kowe gelem nyoba apa, Ken? Ken. Cobanen kono. Lho kok cobane kok. Tapi ya. Putraku Si ande lumut temurna ana putri kang unggah-unggahi putrine sing mampu ambune kating kuning iku sing dadi asmane. karo nyedak Ken. Wis kono Mbok simbok kula tentu purun. Lah kok Alhamdulillah. Lah ya Mbok jane simbok kula mboten purun. Kok mboten purun pita? Kula remen kula nggih ngucap malah karo kuning nek malah gelem. Iki jane donya iki kahanane piye to? Sing Simbok. ayu-ayu ora ditampa sing mbok niku dos pundi to? Kleting kuning lan kleting ijo lan kleting abang. Lan Piye simbok ndek londo. Panjenengan rak mboten prisa. Sejatosipun menika sanes kleting kuning. Namung menika No. sapa galuh ya? Galuh Candra Kirana. Nggih. Sejatosipun menika diajeng galuh Candra Kirana. Tok. Nyun pangapunten menika sesembahan kula Gusti Sekartaji karo Candra Kirana. Jenengan ya nyembah, Mbok. Jan ya nyembah iki ratu. Mbak, nyembah. Ambo. Kan nyembah pokoke. Lan Mbok Rondo, aku matur nuwun banget dene aku wis dikeparengake mapan ning dusun dadapan kene, Mbok. Ya, wis. Sak suwene aku melu kowe. Aku seneng banget dene uripku keloro-loro, Mbok. Lan dadi pangertenmu. Sejatine aku iki dudu ande-ande lumut ning aku Raden Gatotkaca, Mbok. Tok. Kok Gatotkaca? Panji Asmara bangun. Oh. Sekarang Gatotkaca. Iki leyogone ora ngerti lakon Gatotkaca ditabuhi. Panji Asmara bangun. Oh, ayo ora ngerti kok sutradarane kok. Aku garwane Galuh Candra Kirana iki aku Panji Wulung. Ya Panji Asmara tidur. Belum bangun. Nanti kalau bangun kalau sudah disenggol Galuh Candra Kirana diajeng senggolen. Kula Kang Mas, mangke kula senggol menawi mboten enten tiyang nggih. Iya. Kene nyedak kene. Macem-macem kamu bojo.
Lancang kowe tak kandhake bojone. Jenenge berperan sebagai ning ketoprake drama ki ya kudu. Drama nek iki menikmati tenanan kok kita kok mau kok. Ya kowe bonus kok kowe iki piye? Ya kowe ora usah padha meri. Kowe ora usah padha meri marang aku. Aku ki panji asmara bangun. Ning kowe aja nafsu Ken, ya. Aja nafsu. Aku nafsune karo kowe mbok Ron. Wah, iki pas rampung Panji Asmara bangun, pas Gusti Yuda rawuh. Monggo-monggo Gusti katuran lenggah. Nggih. Wis. Pilih cendal. Wis. Engko sike. Gusti ndak ora komanan fragmen. Rawuh adoh-adoh. Heeh. Kene diajeng. Pripun to Kang Mas? Saksuwene pun Kakang dadi andi-andi lumut kuwi kepiye? Apa kowe wis nate disenggol priya liya? Dereng Kang Mas, kula tesih suci, tesih putih kaya dene kertas. Waduh, syukur nek ngono rada sawetara ora disenggol wong liya. Padha pun Kakang ya ora disenggol karo wong sapa-sapa. Alah ngapusi. Tenan iki. Kok mesti wis disenggol sapa-sapa to? Iki upama dadi akik ngono wis tak embanke diajeng. Menapa sampun dados akik to Kang Mas? Cangkemmu mbok ora hapus iki. Lah panjenengan nggih mungal akik ngoten kok. Ora kaya ngono. Ning kowe seneng to ketemu karo aku? Kula seneng banget kula kapang kalian panjenengan Kang Mas. Iki kanggo pamundhutku sing pungkasan aku njaluk banci loro iki dipateni diajeng. Kok ya ampun. Kok nyuwun sing pungkasan napa-apa najeng tilar donya to Kang Mas. Gusti Yuda kula nyuwun pengayoman Gusti. Biar titahe Gusti Allah kok gampang dipateni. Ayo liwung. Ya. Iki wis rada Iki karo Panji ora? Panjine rasa. Terus akhirnya piye Panji karo Galuh mau? Panjine yo. Ya mulai ning kraton, diboyong ning kraton meneh. Pisah. Pegatan. Liwunge sinten, Pak? Lah kabeh ku sing nang kono. Aku. Ha iya. Nggih. Ya. Monggo. Buka celuk, Bu. Dadi liwung. Judile joget yo mempeng nang mburine Mimin. Semangat ya, Pak. Sabda kita
tuwa-tuwa do ora eling. Iya. Ya. Ayo, bacot semangat enak. Ayo mbok semangat, Mbok. Ndak darani jompo, ayo semangat. Sehat. Lho wong tuwa ora kudu nglokro kok. Semangat, Mak. Ayo. Sabda baik. Yo, Mbak. Sapa Mbak Tatin, Bu Pras, Mbak Mimin, Mbak Apri, Pak Warjudi. Yo. Dilereni sik ya, Nok. Nggo, yo, nggo. Pamundutan-pamundutan sing durung iso diaturake ning goro-goro. Iya. Nggih. Mengko ndak ora rampung lakone. Monggo menawi wonten pangandikan Mbak Apri, Mbak Mimin. Kagem Bapak Gani Sadat mugi-mugi saged amananipun ngemban dados kewan lan dhateng warga ing cangkringan maliginipun mbok bilih kula kalian Pak D Arjudi kalian D Apri D Mimin anggenipun gojekan rada keladuk mugi saestu kersa bedah tangguling samudra paksami. Ning kula dipamitke. Pripun? Iki Warjudi iki pamite karo sapa? Oh nggih Pak Warjudi pamite kalih sinten ngoten to nggih? Sing dumah ora nimbali. Nggih. Pak Lurah ora nimbali. Nggih. Dalange ora nimbali. Mengke kedah pamit kalih sinten ngoten? Pak Benu niki. Nika wong Tegelan nika. Nggih mboten Nggih mengke rage sampun dipenggali. Nika tegel nyangone akeh ora tegel nyangone sithik. Oh, piyaki bar budi bawa laksana kok sembodo. Nderek ndongake. Sing tasih kurang bengi niki supaya ing ayoman dening Gusti Ingkang Maha Kuwasa. Amin. Langgeng dadi pengayoman ing rakyat. Amin. Dadi wakil ingkang migunani. Amin. Sinanggung dening Gusti ingkang murbeng dumati dipun pengestoni Gusti Yudaningrat sak penderek lan para penonton. Nggih. Mugi rahayu ingkang tinemu. Matur sembah nuwun ugi kagem pamirsa saking live streaming. Menika wonten ingkang saking Soran. Saking pundi? Soran Klaten menika nonton bareng. Di sana. Dusun Soran menika dusunipun Ki Kusni Gede. Oh, Iki nonton bareng. Oh nggih, matur sembah nuwun salam kagem kadang kula sepuh Mas Kasih, Mas Kusni. Nggih. Daya dinayanan antawisipun penonton lan pagelaran. Nggih. Ingkang penonton ndongaaken Kiai Dalang sak putra wayahe sedaya. Nggih. Kiai Dalang pinangka dadi sarana nyuwun siing Gusti Ingkang Maha Kuwasa. Rak bibaripun wayangan menika manggiya ayom tata titi tentrem. Amin. Matur sembah nuwun Bapak Gani, matur sembah nuwun Bapak Sardiman Putra WD. Sembah nuwun. Sing matur sembah nuwun Mas Ibrahim, Bapak Harwadi matur sembah nuwun. Nggih. Lepatipun nyuwun pangapunten. Satu Pesan dari kami tetap cintai seni dan budaya, jauhi narkoba dan dekati waria.